Putri Mayangkara. Minggu esok atus meruput kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kue robot jamu aku hijab rasanya. Mas Bambang. Dalan. Tadi lagunya judulnya Lagu apa tadi mau? Tamu Awur-awuran. Tamu undangan sing ora nggawa amplop ya iki. Akhire geger kon dindi. Ya. Tapi masih salah sampean ku ya panggah. Wong iki panggah seneng lho, Nok. Aja meneh kok nyawang wong iki, krungu suarane tok ngono wis. Maaf, tapi suaraku hari ini agak habis. Loh, saya nggih Bapak Ibu nggih. Sampean suara elek